wani cek gambare pendito Durna jaman Esi Gagah. Hih, fotone bakal tak kirim namare gumelar, tak pake takkan CNT. Hih, masa ora iki ger prakaya Bumantoro kita pipun eyang gede banget. Hih, iki walike ono tulisane Musren Bangkes RPDM Des tahun 2025. Hih, apa ora Drona gaul? Drona yar-yar pengunip RPJM. Isya. Hei, meniku kitab kekebanganipun Eyang Pendito. Isya. Ujar-ujar eko. Hei, urung mudeng, urung ke polisi dan urung mudeng. Beres, bukel sing marai. Eyang Pendito Durna, kula badhe pitampuh bab toto negari Tanaju Tresno Prigodani. Awit sudharma kula boten saged paring tetulung, mila saking menika kula ngebon Eyang Pendito Durna, sinaosa Eyang Pendito Durna sanes saking wewengkon Raju Trisno saking negari Ngastina. Nyektosipun Eyang Pendito Durna saged mitraken Pandhawa, mitraken Kuru. Isa, Bung Pendito Durna sing S1 nyektos kados pundi? Ih, ger pribonipun pun bapa iku ora mung tata negara Pringgondani Raju Trisno. Hih, ananging lengkap audara dawuh kirata pendhita pripun Drona lengkap ora mung petang petung sabatan boyongan pidhaumah badhe tratagan ning lengkap Wayah Prabu Bumantoro nuringi Bapa Pendito Durna ing jasa jerone kitabipun bapa iku ana perbuk perdes lengkap termasuk sing urung-urung PKH ya kada karenang kene. Hih, sing antri urung oleh bantuan ya anak-anak enak lengkap, sing babar penotas urung oleh bantuan ya anak. Hih, lengkap termasuk daftar calon kades. Hih, ya isak catat dene pun bapak isa. Maus benter ngada kulo kadung kocok badhe mangun projo manas ati yang tos kulun tatus benter. Woi, Yai Prabu Bumantoro ora mung sehati kang manas ati ning ana tunggale
pun kakakku gak panas hati karuk si gatu cocok keparat.